Saben dina ngrasake sengsara, golek pangan wae kaya rekoso, nanging ati aja nganti lumrah. Gusti Allah ora nate paring susah. Senajan dalane menggok lan gawat, percaya wae Gusti paling kuat. Asal tulan manut dawuhe, Gusti mesti paring mulya selawase. Senajan dalane menggok lan gawat, percaya wae Gusti paring kuat. Asal tulan manut dawuhe, Gusti mesti paring mulya selawase. He said